Pramila sumangga sesarengan kita hamirsani Lengger saking Mbak Via dalah Mbak Fitri. Mbak Via, Mbak Fitri dipersilahkan untuk menari lengger di sini. Nanti kalau sudah wayangan di situ nggak apa-apa. Semoga tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Via dan Mbak Fitri semoga. Inilah tari klasik lenggeran dari Mbak Via dan Mbak Fitri.
Penyerahan wayang. Untuk yang pertama nanti dari pembina, dari Pak Haji Saimo menyerahkan tokoh wayang dulu, menyerahkan tokoh wayang kepada Ki Aris Sudiro. Dan yang kedua, Ketua Sendang untuk berkenan juga menyerahkan kepada Ki Yadek Haji Tarsorjo. Semoga sesarengan ya bersama-sama ya, tepuk tangan dan kita akan saksikan bersama Wahyu Widayat yang nanti akan dilakonkan oleh kedua dalang yang sudah luar biasa. Kita akan foto dulu, mohon Pak Aris dan Pak mohon Pak Kadek, kita foto dulu dengan ya, masih megang wayang kita foto. Cukup, dan pada akhirnya kami ucapkan selamat menyaksikan kados pundi pedal lampan Wahyu Widayat ingkang samangke badhe dipun pangaten dening Bapak Aris Sudiro dalah Ki Yadek Haji Tarsorjo. Ing wasana kita samya seranti Jaya Jaya Wijayanti Suro, Diro, Jaya Ningrat, lebur dening pati. Selamat menyaksikan baik yang ada di Sanggar IKG maupun yang melalui live streaming sampai besok pagi. Ini adalah pakeliran full, bukan padan-padan. Matur nuwun, sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabeh para wadya bala. Ya. Gelung papak, gelung punder buka sithik. Gelung papak, gelung punder buka sithik. Jos. Wah. Oh, oh, leng-lenging driya mangungkung kanduan rimang lur leno tanan jangkanin Rekoto sang Gatut Kaca Tinon
mapagiring pamuk lah menika to warane Raden Gatotkaca sigra amatek aji pusakane renggih tiga cacahipun Kotangontra Pusa Pengasut Basunana Caping Madya Kacerma sigra kawatek dayaning pusaka tiga njejak siti kaping 3 ndedel ing awiyat sumundul himantaka
Dening utamaning nata berbudi bawa leksana Agung dinya paring tetuna angge kanjar saben dina Ilahi ngawik namastu purnomo sidam Mastu silat mringwang jagat karono siran tondo kawisisaning bisana Sono sinawung langening wila pestu maksil stantun lampahing Buddha Jinantur tutur katulo tulat mrih labding paradya Winurasita ngupama paraning niskara kinarya diantumi ing jaman purwa Winusita tara ingkang dinama-dama pinarti taming lalata mangkya tekap wasananing gubita anawung pralambang atumpa-tumpa irining nggo pangging panggunggung sang murwing kata Segebyar dumadining wayang pura-purakaning kandha linaras runtuting basa dongeng kuna ingkang hamengku rasa mulat sarira hangrasa wani rasa rumangsa hanggur mangsani lir jalma ilu kaca jaro ing cinakep ing cak carita becik ingkang gumlaring pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri ngitering bawana purwa teking duksina gilir gumanti temah dadya petunganing sasi warsi windu kang sarta abad Dedukulan tangkar tumangkar simiram tirta Jawah katon pating karembyah dadya pepadang kutu-kutu walangan toga buron mono meyang buron toya dadya branaan tanpa wicalan Padang Trawangan sunaring Sang Hyang Arga ingkang ngarasa merbawaning jagat mungguing jagat wetan mungup-mungup kalingan wugir abang merengangah kalamun kaeksi yayah andilat-dilato bumi saya dangu sunaring Sang Hyang Arga katon sumeblak kuning asemu jenar kaberbawan sunaring Sang Hyang Basanta tanem tuh katon ijo royo-royo kaya hamengku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung Angendanu kinemulan prabancana lenggat-lenggot nganti kaya gunung kinemulan mega datan sawetawis dangu solaing kawula dasih ingkang ngarsa ngupaya buku anggarap sawah Tegal lan liya-liyane amikul garulan mulukune anglur selur tanono pedote sinambi sendu sinden asesendonan anggiring raja kayane saweneh ana ingkang sinambi rerembagan kancara wangi Sang Hyang Surya saya dangu saya inggil katon sunaring jagat wis katon sumeblak melok dumugi kiblat papat lor kidul wetan miwah kilen sinaring jagat kang tansah rebut biyada rebut teja rebut kekuwung nanging datan wonten ingkang kawawa amadhangi negeri Ngastina Anenggena gari pundhita ingkang kae kuadi dasa purwa eka wis ngarani siji dasa 10
Purwa parangganing Weda Purwa senadyan kathah titahing Jawata ingkang kasonganing ngakasa sangga ing Pratiwi kapiting samudra laya kathahing samya hanggana raras. Kocapun ing mangke puntita nagari ingkang pinangka pamukaning carita nenggih nagari Ngastina ya negari Gajah Oya ya liman benawi. Dasana negara panjang ngapunjung pasir karo gemari pahlo jinawi karta Turaharja. Panjang wis ngarani basa dawa punjung luhur kawibawane. Pasir samudra wukir gunung. Dene nagari ngungkuraken pageningan ngiringaken benawi ngajengaken bandaran gedhe. Loh tulus kang Sarwati nandur dadi jinawi, murah kang Sarwati lumbas saha Sarwati nuku. Ingkang ngalampah dagang anglur seluruhna kalawan ngitanara kendhat margitan wonten kasayang-sayaning margi labet tebing Durjana Judi. Sinten to wis lenggah jajar negari agung Astina nggih Nata Agung Prabu Suyudana ya Prabu Duryudana ya Prabu Urupati ya Prabu Duryudana. Jejuluk Nyamaha Prabu Duryudana durut tegese papan bana peparing Suyudana tansah siriyudan marang para sentana. Urupati ingkang ngatoni darah guru. Lenggah jajar Nata Agung Prabu Mandura ya Sang Nata Agung Prabu Balarama ya Prabu Baladewa. Ing kalenggahan punika sak marang abiyantara Nata Agung Prabu Duryudana datan kantun sawinging nya Nata Agung Prabu Baladewa nenggih pujangganing Praja Ngastina Resi Dahyang Durna ya Resi Kumbayana. Konjeming Bantala deku-deku hamari kelu. Ananging pepatih ing nagari Ngastina ya Sang Patih Harya Sangkuni ya Sang Harya Suman ya Sang Trigantalawati. Ingkang Raden Karatomarama ambalabar paca suci ning alun-alun. Lir pindha ndoyongna nagari ing Astina. Ingkang sami agar ing pagelaran Jawi. Anenggih Kadang Nata Prabu Duryudana ingkang sampun maraseba Nata Agung. Kadah para wadyabala ingkang sowan ngemarak ngabiyantara nata dalem Prabu Duryudana. Pungkasaning tembung tetunggul ing prajurit Asung Sasmita kinen anabuh bendhe kaping 3 pinangka tandha kabeh para wadyabala sami ngangsek maju midhangetaken pengendikane Ranata kang dereng kawiya sing laji. Mangkono mbyak ing para wadyabala Surakyambata rubuh gumlegur suarane para wadyabala gya ca yo masa kangsek maju. Para wadyabala ingkang manemburi ayo padha maju, ingkang maju ing usana ngarep ayo padha ndodhok maju. Ndodhok maju ca. Yo. Dening utamaning nata Prabu Duryudana
Arasa Mandara Sabto Sang Nata Arasa Mandara Sabto mulat sanggiwaning para wadyabala Angge kanjar mring sagung para kawula Sritinon pasewakan pusana maneka Sibak puspiting udyana miyang panjrah sarwa rukma rengging manik narawata ngono obro prabanyo kang sumiran
kenyaring tejo leliweran lir kilat sisiring tadi wimbuh kekondo mri nginging katiuping maruta katiuping maruta mandra separan mangambar kongas separan mangambar kongas leng-leng kadiningkang awan sapa-sapa niki ngastina Tegal Kurunarya ya Kresna lakunira siring Parasurama miyangken wajanaka tulur narada kepangya tegawi nulewelo karya ya sang bupati sang bupati